Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para bapak lan ibu ingkang kinurmatan, tepangaken nami kula Tegar Andika Prama saking kelas 11 TKW kalih. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken sesorahan kanthi raranipun pentinging jaga tanggung jawab. Bapak Ibu ingkang kula hormati, tanggung jawab niku salah sawijining sifat penting kang kudu diduweni saben manungsa. Wong sing tanggung jawab bakal dadi tulodo tumrap liyan, dipercaya lan dihormati. Contoh tanggung jawab sing paling sulit yaiku balekake barang sing sawis disilih saka wong liya. Bocah sing sinau tanggung jawab wiwit cilik bakal gampang ngadepi urip yen wayah gedhe. Mula ayo padha nglakoni tanggung jawab kanthi temenan, amargi tanggung jawab niku kunci kasuksesan. Makaten pesanan kang saged kula aturaken melalui luput nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.